aku iki trae wong sing kebak tirakat, aku iki kulino pager-pager, Mas. Oh pager-pager maksudnya mageri omah, nganggo donga, ngono kuwi, Mas. Iya, anggere nek wong digawe enek kajatan, enek acara ini sing Heeh. mageri aku. Kaya bengi iki ya. Heeh, nek bengi iki gak wateh aku, Mas. Nek sing ndek iki, Mas. Heeh. Wah, ndek iki ndelah Pak Deku duwe gawe. Pak Demo duwe Aku gawe. disambati le. Pagerono piye carane ben gak udan tur ben aman. Nah, ngono. Heeh. Alhamdulillah tak pageri rapet, Mas. Saking rapete tamu gak iso bomah. Aman rene ngopo-opo. Sik to piye to? Kon mageri Ben ora ning ngopo-opo. heeh. Tak pageri saking rapete ora nek wong iso bomah. Loh, lah kok iso nganti ora iso mlebu omah iki lho? Ben ora ning ngopo-opo, Mas. Lah jenenge wong duwe gawe iki yo mesti enek wong mara to, Mas. Lho ning kan dadi ora ning ngopo-opo. Ora ning apa-apa ya malah ora ditekani wong kuwi, mesti pager-pager ki piye? Mesti pager-pager iki contone kaya bengi iki ora udan tingkas, ngono lho. Bengi iki piye carane ben adoh saka bebendu. Nah, ngono Yo. kuwi. Heeh, ngerti apa ora? Heeh. Yo eneng dongane jane. Oh, ana dungane ya? Lho nek tak beberno nang kene kok wong kene do ngerti kabeh kok aku ora payu. Loh, ora. Ilmu kuwi nek ditularne ora ana rugine, ora ana salahe, Mas. Ngono lho. Heeh, iso apa ora? Dongane piye? Jare sampean bengi iki anu apa kuwi pinaringan terang sampeyan. Heeh. Heeh. Jajal piye Eneng aku dongane? yo nek wong Islam yo nganggo bismillah. Oh bismillah. Yo bismillahirrahmanirrahim niat ingsun njaluk kersaning Gusti paring ana terang aja udan. Sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing ngalor bali ngalor, sing kidul bali ngidul nek sing dhuwur kersaning Gusti Allah. Wo. Sik piye dongane baleni? Baleni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minta kersaning Gusti paring ana seger parasan kali surbidoning sandikala aja udan. Nek sing ngetan bali ngetan, sing kulon bali ngulon, sing lor bali ngalor, sing kidul bali ngidul, dene sing kon dhuwur kersaning Gusti Allah. Lah kok ora balik mendhuwur? Angel, Mas. Angel. Nek kok etan kok kidul penak. Penak kok etan anggere diblak ngetan ngetan meneh. Nek kok dhuwur? Angel. Loh, selama iki udane kok dhuwur iki. Lah mula kuwi sing angel yo nek nolak udan kuwi kok. Walah telek. Tak kira nek iso tenan ngono mau piye kok iso. Ya ora wong kabeh iki gumantung kersaning Gusti. Ning menungso menang ambudidaya. Menungso mung wenang ambudidaya, ana tetembungan kae. Heeh. Menungso mung bisa budidaya ning garis sing pesti ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Heeh. Ngono ning alhamdulillah mbok menawa bengi iki Heeh. warga masyarakat Brebeg kinasian dening Gusti nyatane ya kinayoman kawilujengan ora ana rubeda apa-apa ya ora ana udan ora ana angin. Amin. Alhamdulillah. Bakule yo akeh. Wah, bakule pol Mas mubeng iku bakul luar Sampeyan biasa. mlebu nang lokasi kangelan ora Mas mau? Luar biasa hangele ora umum tujune kok dibantu Pak Linmas saged nerobos-nerobos terus teko lokasi mriki. Alhamdulillah. Iki upama ora dibantu Pak Linmas ora iso mlebu Mas saking kebake parkir. Ngono ya Mas? Mula aku ya matur nuwun karo bapak-bapak parkir senadyan abot gaweane jaga montor. Mula sing kagungan motor ora usah kuwatir, wis dijaga pake parkir sing ana tengah wis dideleh pinggir, pampiye slamet ben ora duwe rasa kuwatir. Amin. Mosok nek sampean mau dibantu karo Pak Linmas. Sampean budal tekan omah nak urung macak gareng to, Mas? Dereng. Lah kok iso Pak Linmas apal nek kowe iki gareng iki piye, Mas? Tak doi fotoku. Wo. Kulo gareng, Mas. Mosok tak doi foto. Oh ya wis masuk. Oh ngono ya. Heeh. Dadi urung macak. Urung maca. Oh Mas Linmas kaget tok. Piye? Mosok kowe gareng, Mas? Nggih. Baguse ngungkuli dalange ngono iki. Pak Linmas wae sing ngendika. Ora mungkin ra percaya aku. Oh, lah bocah iki ra ngandelan ndi to piyayine mau sing ndi to bocah. Kok iso muni ganteng garenge timbang dalange iki lho. Lho estu, Mas. Nek pancen kowe ganteng kudune kowe ora mbok labur putih ngono kuwi. Kudune wani tampil apa adanya. Oh, alah bocah iki ora genah. Kok iso ora genah lho? Nuwun sewu, Mas. Seorang lelaki itu bisa menjaga harkat martabat keluarga, utamane bisa njogo katentremane bojo. Heeh. Aku gandeng wis omah-omah, nek raiku tak gawe lugas piyai semene do nyawang aku kok kesesem ngantek tresno seneng karo aku. Piye perasaane bojoku? Lho ngono. Dapure duduk gula ngono kaya. Oh, aja ngeceh kowe. Ibarate ula kae sing mandi wisane. Heeh. Nek singa sing mandi siyunge, nek wong lanang kan kebagusane, Mas. Oh. Mula Dadi tak upama lugasan ora putih ngono, warga kene ngantek kesengsem, piye nasibe bojomu? Iya. Ora sakit hati seorang wanita. Lho. Lho. Ngono kuwi wong lanang sing bakoh iki ngono kuwi. Aja peh bagus adol baguse sapa-sapa di WA. Sapa-sapa senengi. Ana sing wong ngawi, ana sing wong alah ngono gak apik.